Oh, ini beda-beda tuh, Mbak? Ya. Lendong ke? Wes kae. Nek mataku gak ketok. Enak Mas cewek. Ketoke. Cewek. Nyundepno gak ketok. Oh. Mata. Oh, iso lah. Pengen tekan gini. Warnanya apa, Mbak? Oh, sembarang. Di, wes ganti karo. Nanti kalau buka alon-alon Proses ayam jagung. Luruk. anu lendondome ya Pura-pura ada. diakar Mbak, dilakapan iki. Lendondome arang Nek. neneng aku jadi citra. Lah iki kayak mari. Ora ruwet. Lengger. Iki lho. Ora. Ora wis. Liting kok loro. Lah iku moto. Lah terane lemari lho. Wis ki dua-dua gitu. Yang kira aku jadi citra. Lah kene kelompok itu. Oh, tak video suwe banget tuh. Tampar. Lho, lah gede tampar tak lah. Tampar. Pak RT wis canggih tenan kok. Kono wis tanggapan tekan Bedinane ngono ya, Mbah. ngono kuwi gawe ngono. Ya. Nah ning kene karo Pak Karto wae. Moto. Mata-matane dit. Moto. Nah, ngene ra diisi duit to, Nek. Jerone ngono kan ra diisi. Iki lho. Tenan ora? Aku wis maem ning kono. Kayak kok. Yo gak enak mambu sesuk. Kok tak panen. Pengke jering gol.